YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channelnya Yona Music. Apa kabar kalian semua? Semoga kalian baik-baik saja, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diberikan kelancaran, kesehatan. Amin ya robbal alamin. Kali ini Yona Music berada di Desa Sandil, di ruas jalan Ponorogo Wonogiri. Di sini Yona Music mau berbagi cerita. Itu warung yang sangat viral, warung Mbak Endang ya. Ramai banget padahal tempatnya di pedesaan. Oke, sekarang kita masuk. Coba kita tanya-tanya resepnya. Mengapa warung ini begitu ramai? Apa karena senyuman atau mungkin faktor lainnya? Coba kita simak. Gak bisa. Lian dan. Iya penasaran. Asli iya loh. Penasaran kalau kayak nggak strata main ilat lo orang iso orang iso apa yang tekan gini nang kayak kau benti praktek benti praktek nih Juli praktek nih karena sampean benti praktek nih Juli contoh yuk. Ya, jenengan sik sing lati. Ya. Ora sadiane Jawa. Oh. Indonesia ora Jawa. Ndang. Ndang apa? Ndang praktek to. Ono lho. Wong kur kari ngono ae. Ono iki nek ora anu ya ora meneh. Nganggo anu iki mau ya. Anune winggal lho sing marai iki. Ndang ndang. Ya. Kayak di praktek nih, WC enggak benci. Mana lo ilat ya lo pelali? Pas gue wes lali. Hah? Oh hebat. Udah mulai nih siling-iling dang. Dang mbak Endang. Dang tambah mesti so aku tak renin neh napa? Dang mbak Endang, cepet mbak Endang. Lo kameranya wis siap lo. Kameranya siap lo. Aku kok stres lu. Dan. Jangan selfie aku. Dan selfie. Ndang praktek nandang kowe iso ora, Ndang? Anu Jul. Tak ora iso. Ndang Mbak. Lambene to. Lambene to. Ilat ku bujur. Ora lho Jul, iso Jul yo Jul. Gur ngiwone sing ora iso. Wis persis lho. Lha nek piye, Mbak? Aku ta. Ndang, Mbak. Yujur. Kayak kena penasaran tak parah nih lho. Parah nih lah, dah. Kudu no. Warungmu kan tambah rame. Akhirnya. Kuen bian sing marai siapa nih? Sakit. Masa langsung isa dewe. Nyesel aja. Ada pengen ngumur tuh. Cek ora ketok. Nah, kita ya. Raisa. Mbak ya, Mbak ya pinter, Mbak ya. Dan ana wuh tenan iso kowe tok anu menjiwai tenan. Iya. Tenan lah. Menjiwai. Tenan ta ya. Iki pinter iki. Kameramu jahat ya, Kang. Kayak pisan kas. Padahal ape sing original lho. Aku original ndak mau. Pisan kas kayak buar ngono ya apa lho? Aneh. Ya kayak mau.
dikira lesbi gak apa. Elah, emang ada gitu lanan. Iya. Mbak, iso mbak kan sombong ngono nek aku ora iso. Lah iya. Soalnya aku wonge kuplak. Terus ora membedakan si A si B. Elah apik ditanggapi ramah. Kuwi resep ya. Lah iki ya direwangi ngono kok ya jek anu ya. Wong tuwek, wong nom. Maksudnya? Ya padak nom, ya Mas. Padha kulan ae kok. Ya. Iki ki yo dodol padha wae lho, kaya iki ya. Ngono kiri kono. Enak jati purna kono. Jati purna. Kayak no. Jati purna. Kayak terkendala kesepian, kayak resepe ki piye ngono lho. Tapi jati purna. Resepe ketok ya kuwi mau. Heeh. Piye? Kayak anu, resepe ora ditunggu bojo ya apa nang ya. Iya. Tunggoni ae kok. Hah? Jadi ya, tunggu tidur ya. Tunggoni terus tok. Iya. Kita tangi. Purna. Oh, ya ku ya berarti ku udah ditinggal ya. Iya. Tinggalan graduate nang no. Iya, tak tinggal graduate. Sampai lunga sing ado ngono nyapa ta tunggoni bapak ngene. Iya, Mbak. Makan nih, lalu ingin tak ini oleh pira dek, oleh 20.000 ya ampun, 20.000 dan yang jenis kan, sedino nih ya, ya kayak ngono loh, resepnya kayak kepi ya enak nih yang ngono gitu mbak jadi sampai sepi tenang. Oh, nek, nek tak tinggal lu ngono nek lalu nek colong lu bang? Nek, nek, nek gelap rayu ayu. Dikai anu ae, kamera ae. Dikai remote. Dek bakule kaya ngene lho, kok dodol guru les 20.000 kuwi. Iya. Les mumpula. Tenan, teh kok dhewe lho. Iya toh, Mbak. Iya lho, Mbak. Sepuluh biang. Lah, masih malah oleh 200.000 ya. Dhisik, Mbak. Dhisik. 400 petang atas iya nyekel. Lah iya. Apa dadak engko kiyaji barang? Malah kencan malah. Ayo. Nek mbaute ngulat kok mukane ayam ya. Dipotongne sisa-sisa-sisan. Paling sering. Hah? Boten suwe. Ya isek lu nang freezer ya isek jane yo nggih jogo. Jogo kok ora ngono. Iya. Kan motong rica-rica sih. Wah, gitu. Sampai semua. Tambah nih lo, kau yang baik malah. Kur kutu main lambe, kau gila mbak. Kur kutu main lambe, aku yang gugurman lo. Jero. Iki njajal main lambe. Kowe ketek meso yo. Wes. Sorry, it's DJ.